Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah malam hari ini kita bisa hadir di sini wonten mushola apa ini Al-Ikhlas. Kita bisa hadir di sini di mushola Al-Ikhlas. Oh, Al-Islah. Perumahan Geraha Nirwana, Banaran, Sekaran, Gunung Pati. Kegiatannya zikir bareng, ngaji bareng, ngoten nggih. Muga-muga bisa menambah sedikit ilmu pada kita. Akhirnya bisa menjadikan ibadah kita pada Allah Subhanahu wa taala semakin hari semakin baik, ngoten nggih. Ya, muga-muga seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadzal ilma dinun fandur amman ta'khuduna dinakum. Ilmu iku pokoke agama. Yen ngono fandur amman ta'khuduna dinakum. Dipesankan oleh Nabi Muhammad SAW agar kita semuanya betul-betul berhati-hati dalam mencari ilmu tersebut. Artinya dari mana ilmu itu kita ambil, kepada siapa kita berguru terhadap untuk mendapatkan ilmunya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, pastikan orang-orang yang mengajar kita itu ilmunya adalah ilmu yang baik, ilmu yang betul, sanadnya nyambung dugi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi disampaikan dalam apa nih? Pun di serat wonten ing namine kula lali. Nah, ini wonten lagu saya ini kula waoske nggih. Lagune Dandang Gula. Babagan goleki ilmu. Nanging yen sira anggo guru kaki amiliha manungsa kang nyata sing boten paham basa Jawa sinten iki? Ora ana. Pingenten iki. Engkang becik martabate sarta kang wruh ing hukum kang ibadah lan kang wirai syukur oleh wong tapa engkang wis amungkul tan mikir pawahen liyang iku pantes sira guru nono sartane kaweruhana. Iki diserat wonten ing serat Wulang Reh namanya. Di sini dituliskan beberapa hal yang mesti kita perhatikan dalam mencari guru. Satu, orang itu bagus perilakunya atau martabatnya. Wuruh ing hukum, benar-benar orang-orang yang paham tentang hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kang ibadah lan kang wirai. Artine ilmune mboten gur nang mulut tok, ya dilakoni tur duweni sifat wirai. Wirai niku njaga saka apa wae sing hukumnya belum jelas. Jadi belum jelas apakah itu haram, belum jelas apakah itu halal, maka lebih baik ditinggal bagi orang-orang wirai seperti itu. Kalau haram ya wis jelas ditinggal. Nah, ini belum jelas pun ditinggal. Syukur oleh wong topo, maksudnya apa? Wong sing wis ora terlalu mencintai kehidupan duniawi, meskipun secara ragawi tetap mencari kehidupan dunia. Artinya sudah enggak terlalu tergantung pada dunia. Wis amungkul, wis iso nata atine madhep mantep marang nggone Gusti Allah. Tapi aja takok ya. Apa Pak Esan wis ngono wis ra kena takok ngono.
Judulnya sinau bareng ngaji bareng. Nah, tan mikir pawehing liyan, tidak mengharap pemberian dari orang lain dalam bentuk apapun. Nah, kalau mendapatkan orang-orang seperti itu pantas kamu jadikan sebagai seorang guru. Sartane kawruhana serta syarat-syaratnya juga harus dipatuhi. Maksudnya seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi dawuh, pilih mencari ilmu itu wajib bagi seorang muslim dan seorang muslim laki-laki. Wong lanang ya wajib, orang perempuan ya wajib. Terus wingi sampun kula ngendikaken maudhi'u dzikril ammati maudhu'un jalilun. Panggonan atau tempat yang digunakan untuk berzikir pada Allah Subhanahu wa taala, untuk menguraikan ilmu-ilmunya Allah Subhanahu wa taala, iku termasuk panggonan sing mulya, sing agung nang ngarsane Gusti Allah. Yen ngono la yasluhu lahu orang ngono sih. Wis mesti wae merga panggonan kanggo zikir marang gone Gusti Allah ki panggonan sing agung. Wis sak mestine padha yakina, ayo yakin bareng-bareng sapa wae sing sering menghadiri majelis zikir iku uripe bakal mulya nang ngarsane Gusti Allah. Merga Gusti Allah dhewe sing bakal ngangkat derajate wong niku. Ngoten maksudnya. Jadi di sini dingendikake dening Imam Ghazali, maudhu'u dzikril amati maudhu'un jalilun. Panggonan sing kanggo zikir bareng-bareng karo wong akeh iku panggonan sing agung. Wis mestine siapapun yang sering menghadiri majelis-majelis ilmu atau majelis-majelis zikir itu akan menjadi orang-orang yang agung pula. Kira-kira bener napa mboten niku? Percaya mboten jenengan? Percaya wis bener. Senengga Imam Ghazali akeh benere ngono. Jenengan ngertos Imam Ghazali napa mboten? Nate mireng. Jadi kalau di madhab itu ada 4, Imam Maliki, Hanafi, Syafi'i, terus Hambali. Itu utamanya dalam hal fikih. Nah, dalam tasawuf itu namanya Imam Ghazali. Sinten mawon mungkin salam dunya itu. Kalau belajar tasawuf mesti ketemu kitab-kitabnya karyane Imam Ghazali. Nah, kitab yang paling fenomenal itu jenenge Ihya Ulumuddin, dan itu sebagiannya diringkes wonten mriki. Iki sedaya diambilke saka kitab Ihya Ulumuddin. Dadi ngono. La yasluhu lahu illa kulli hakimin illa kulla hakimin nabilin. Yen ngono sejatine ora pantes orang-orang yang mengisi majelis zikir itu kecuali orang-orang yang betul-betul paham hukum-hukume Gusti Allah, memiliki sifat kecerdasan babagan ilmune Gusti Allah. Sajane kula nggih dereng pantes. Wingi pun kula aturake niki guru ngewangi-wangi gurune pokoke ngono. Sajane nggih dereng pantes. Lah secara rinci jane seperti apa cirinya itu? Atadriman mudzakir awil wa'idi, secara rinci orang-orang yang dikatakan layak atau berhak menjadi seorang pengajar atau seorang mudzakir atau seorang ulama itu seperti apa aja. Pertama, insanun hafidun li hududillah, orang-orang yang paling depan menjaga aturan-aturannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ulama itu harus berani seperti itu. Ulama itu orang yang paling depan menjaga aturannya Gusti Allah. Aturan yang terkait ibadah maupun aturan yang terkait hidup antara sesama manusia. Qaimun ala irsadil uquli wa tadhibin nufusi. Ciri yang kedua, ulama itu adalah orang-orang yang senantiasa berupaya memberikan petunjuk kepada umat manusia sesuai dengan kemampuan akal orang tersebut.
wa tadhibin nufusi, dan berupaya untuk membersihkan hatinya, baik hatinya sendiri maupun hatinya orang-orang yang mendengarkan dari ilmu yang dia sampaikan. Niku ngoten niku tuk ulama ngoten niku. Nah, malih wa ima tatima khosyai. Kelewatan. Wa ibanati siril ibanati. Tugas ulama maniku wong sing saged njelaske rahasia apa wae sing terkandung di dalam ibadah. Salat yang ibadah, poso yang ibadah. Maca Quran ya ibadah. Lah iku nak saged niku diuraikan, dijelaske maksude napa sejatine niku. Nak saged. Lah nak ulama sing sempurna nggih saged. Wa ima tatima ghasyahum wa ima tatima ghasyal afham al-qasirati minal ghayahibil juhalati wa turasil dolalati. Tugasnya ulama maneh niku orang yang seneng mencegah sesuatu yang akan menimbulkan salah paham atau sesuatu hal yang bahkan mewariskan kesesatan dalam memahami agamanya Gusti Allah. Jadi sebelum salah betul, sebelum salah paham, sebelum tersesat, ini sebaiknya dicegah. Ini tugasnya para ulama yang ngoten niku. Nah, malih wonten Gusti Allah dawuh bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Niki menjawabi pertanyaan banyak orang sing kadang boten tahlilan, boten yasinan tapi protes. Ngaji kok yasinan terus. Kok ora Quran kabeh. Niku jawabe jane gampang. Jadi Gusti Allah sampun dawuh wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Terus wonten malih hadis Kanjeng Nabi, ahabbul a'mali ila wahi ta'ala adwamuha wa in qalla. Ayat pertama itu artinya kami Allah Subhanahu wa taala menurunkan minal Quran itu sebagian dari seluruh Al-Quran. Ma huwa syifaun, ma itu ada sesuatu, bisa satu huruf, bisa satu kata, bisa satu surat. Iku tekunono, kalau kamu tekuni, insya Allah, bukan insya Allah lagi, syifaun, bakal menjadi pelindung bagi diri kamu, baik ketika masih hidup di dunia maupun ketika berada di akhirat nanti. Jadi wujudnya ma wa nunazzilu minal. Jadi minal itu sebagian dari seluruh Al-Quran. Ada ma sesuatu. Lah ma itu wujudnya apa? Nah isone saayat, ya saayat iku jalakno, amalno, lakonono. Gampangnya iso bismillah, nggih zikiran bismillah, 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 bismillah. Isone alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ngoten niku pun angsal. Isone sak surat, ya sak surat niku damel zikiran. Kanggone hafid Quran, ya sak Quran niku nggo zikiran. Jadi maca Yasin terus apa kena? Kena. Lah wong sak ayat wae kena. Perintah Al-Qur'an ngoten niku. Ma huwa syifaun wa rahmatun lil mu'minin. Sak ayat niku yen iso gur sak ayat niku jalakno kanggonen zikiran secara terus-menerus. Yen dilakukan secara terus-menerus niki mah dadi sifat.
Syifa iku ya obat, ya benteng yang akan melindungi diri kita baik ketika kita berada di dunia maupun ketika kita sudah berada di alam akhirat. Delalah niku misale mau disiksa malaikat selama hidupnya itu duel amalan bismillah, bismillah terus. Bismillahnya itu suatu saat akan datang melindungi orang itu. Ini banyak cerita seperti itu. Wahai malaikat, orang ini jangan kau siksa. Dia itu pecinta saya, pecinta bismillah. Iso ya gur kuwi, tapi dilakukan secara terus menerus niku lho masih faun nih ngoten niku. Isone niku tok ya wis niku dilakukan itu udah boleh dan itu udah akan menjadi benteng bagi siapapun yang mengamalkannya. Jadi ngoten niku. Berarti nak maos surat Yasin tok ngono terus angsal mboten? Angsal wong sak ayat wae entuk. Lah niki kan klop kalih dawuh Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi napa? Ayyul ahabul a'mali ila wahi ta'ala adwamuha wa ingqal la. Amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah amal yang dilakukan secara terus-menerus meskipun bentuknya itu sedikit. Nah, secara ayat paling sedikit itu sepinten? Ayo sa ayat niku to. Kalau di dalam Al-Qur'an bagian paling kecil ya sa ayat. Sa ayat ya qul huwallahu ahad pun dadi niku. Sak cilik maneh bagiannya sak ayat napa niku? Sak kata tapi sempurna. Sempurna itu misalnya Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ya Rahman, Ya Latif, Ya Rahman, Ya Latif. Niku mun dadi mun kena. Sak kata tok ya Allah, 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 Allah niku mun dadi. Jadi amal yang sedikit tapi dicintai, amal yang paling dicintai Allah itu termasuk amal yang dilakukan secara terus menerus meskipun bentuknya itu sedikit. Lah sedikit ditinjau dari kalimat ya sak kata niku apa maneh. Niku pun kena dalam pikiran niku. Dasare napa wonten? Wonten. Jadi ngoten niku. Makanya nak wonten ada ustadz di medsos mengatakan bahwa zikir Allah ora ana dasare. Ana. Anane sak full niku. Sing tersirat ya ana, sing tersurat ya ana. Jenengan mau nembe mawon kula aja maos kul huwallahu ahad to. Ayo diartike bareng-bareng kul. Artinya napa? Katakanlah. Atau kul berkatalah. Lah jenengan nek didhawuhi ngono kudune tanya. Niki jamaah wong 10. 10 jamaah berkatalah anu berarti jenengan kudune tanglet napa? Ya bener berkata apa ngono lho Mas. Dijawab teng ayat iku. Katakan huwa atau katakan Allah. Huwa itu dhamir atau kata ganti pengganti lafal Allah atau langsung Allah ya kena. Mane katakan. Lah nek wis didawi terus dilakoni napa dijarke wae? Dilakoni. Huwa Allah terus akhirnya dadi zikiran. Zikirane dadi hu Allah. Mboten hu Allah jane Allah niku lho Mas. Huwa kare hu sing ngerti bahasa Arab niku sami napa benten? Sami, kalau di depan huwa, kalau di belakang hu itu namanya dhamir pengganti. Kayak kalau bahasa Inggris kalau di pokoknya no kalau di depan ya ai, anak nang mburi jenenge sing ora main sijine apa ya? Alas kuwi pokoknya lah. Nah niku wae. Jadi seperti itu. Jadi itu sama itu huwa sama hu itu sama. Hanya posisinya di depan, kalau di depan pasti huwa, kalau di belakang itu mesti hu. Prakteknya pripun dengan kalau kayak ngertos nggih. Iki wonten Al-Qur'an niku wonten ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro. Tapi niku mboten sah kula jelasake. Prakteke
Zikir Allah niku kanggo jaga nafas. Prakteke kula ndek esuk nembe mawon dilapori paesan leres sing jenengan ajarke niku neng awak enake sapa dadi kaya iki longgar ngoten lho awake. Niku sing jenenge zikir nafas. Biasane wong-wong sing pun do nderek thariqah zikire niku. Zikir nafas niku prakteke pripun? Nak saged napas longgar nggih kalih lungguh mata terpejam melafadzkan lafal hu Allah niku lho. Praktek bareng ya. Jadi nafas masuk hu, nafas keluar Allah. Jadi mungkin nyambung Allahu. Mboten kena ora kena Allah madhep ora ana circle. Nah, nyambung. Lah niku nak saged kalih ngatur pernafasan mungkin teng awake enake pol niku. Kula teng Sekayu riyen nggih pun dilapori niku wong sepuh laporan niku nggih enjing nggih wonten malih kula kata ini saya sampaikan pada banyak orang yang ngajari guru saya seperti itu. Jadi lewatnya mulut salah. Lewatnya hidung, mulutnya ditutup, matanya dipejam. Itu kalau dipejamkan itu kalau pas kondisi duduk. Kalau pas kondisi nang perjalanan ya ampun merem pas nyetir ya sekarang melek ngono pokoke. Jadi ngoten niku. Praktek 2 menit nggih. Iki nafas masuk hu, nafas keluar Allah. Nafasnya ora usah dipanjang-panjangke, ora usah dipendek-pendekke. Pokoke nyambung dadi ngoten. Nggo sareng-sareng 1 2 3. Lah sampeyan. Nak dereng kulino meskipun sekedap rasane abot rasa kesel jenengan. Saestu niku. Mboten kena nyuwara. Mboten kena nyuwara sing bener ngoten. Dadi wae piye sarane masuk keluarnya nafas gak menyentuh kulit hidung. Ya pengen ngoten niku. Dadi enggak ada suara. Mboten ngoten ya. Pakai alus ngoten niku. Terus jenenge zikir nafas sing ngoten niku. Niku biasanya guru-guru thariqah do njalake niku. Nak murid-muridé nggih njalake sithik-sithik. Pergane saya taraf latihan. Lah niku sing dimaksud zikir sing ora ana wong ngerti kecuali awake dhewe niku nggih niku sejatine. Mbok lungguh awor lho kiri kanane mboten sing ngerti. Wong ora ana tandane babar belas iku. Mulute mboten asal melu, mulute di wae mulut mingkem Allah. Mengke dipraktekke mawon sering-sering mawon sak sempate. Enak niku teng awak saestu niku. Nah, dadi ngoten niku. Niku dasare zikir lafaz Allah. Dasare ayat surat Al-Ikhlas ayat nomor 1. Qul huwa Allah. Qul huwallah. Ngomong huwa Allah ahadun na iso sampai menyatu. Ahadun utawa kuwi tok wis sejatine wis cukup kanggo zikiran niku. Tapi ampun kuwi tok. Mergo nek niku tok nak terus-menerus awake jenengan mengke panas iku. Biasane ngoten. Saestu niku. Jadi nak niku tok ampun kudu diselingi selawat kudu ngoten niku. Mergane rencane kula teng Bogor langsung praktek niku dalam waktu suwe niku terus malah lara terus panas dari tengah awak niku. Jangan ngrasake ra dikesel mboten lho. Saurane berat mboten niku. Berat niku. Tapi mengke suwe-suwe enteng. Dadi ngoten niku. Wa turuh wis. Wal mudzakiru al warithu Muhammadin waqifun ala maqasi sidit tasri'i
ulama itu orang-orang yang mewarisi ilmu-ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Ilmune ulama niku kudu iso dipertanggungjawabke, bener-bener nyambung tekan gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk zikir tadi itu mesti sumbernya mengke saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten ngarang niku mesti mboten. Kanjeng Nabi mesti pun nurunke zikir nafasku maring sahabate, maring sapa mesti ngoten niku. Mboten kena ngarang-arang dhewe mboten ngoten. Dadi ulama niku wong sing marisi ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nang mboten diajari gurune kula nggih mboten tak ajarke jenengan. Zikir nafas berarti kula ngarang-arang dhewe niku. Nah, sing ngajari gurune kula nggih ngoten niku. Niku dipraktekke pas naik motor nggih enak. Bae pas napa mawon nggih enak niku. Dadi ngoten niku. Jadi ulama niku wong sing marisi ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqifun ala maqasidi tasri'i wa hikmatihi. Ulama niku ilmune utawa fikirane selalu cocok karo ajaran-ajaran lan hukum-hukume Gusti Allah. Sampai ora cocok niku berarti mboten hukume Gusti Allah sing salah, tapi orangnya yang menjelaskan hukume Gusti Allah sing dereng pas. Saestu niku. Contoh misale ndongake wong mati angsal napa mboten? Angsal. Dalile tenggon apa? Nanggon salat wis kecetha niku. Kanggo sing ngerti tapi ngen salat iku assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, sing dislametke aja aku tok, Kanjeng Nabi ngoten niku saya. Tapi slametno umatku, assalamu alaina, kami juga selamatkan, jangan hanya saya tok. Tapi jangan hanya kami yang ada di sini. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, juga hamba-hambane Gusti Allah sing soleh iku ya mugi panjenengan slametke. Nah, ibadillah niku berlaku nang donya tekan nang akhirat. Berarti doa assalamu alaina wa ala ibadillah niku ya berlaku ya nang donya tekan nang akhirat. Masih ngoten niku. Masih tekan akhir napa? Ibadillah hambane Gusti Allah. Kula jenengan nang donya hambane sinten? Hambane Gusti Allah. Besok kalau sudah meninggal tetap hambane Gusti Allah napa mboten? Ya tetep toh. Berarti ibadillah niku berlakune nang donya napa tekan nang akhirat? Ya donya ya akhirat. Lah saka niki wis jelas pol bahwa mendoakan orang yang meninggal itu jelas boleh. Mergone wong mati ya sing mati jasate ruhe tetep urip. Lah ruhe kan tetep dadi hambane Gusti Allah, ora menjadi ibadi iblis. Ngoten maksudnya. Maca Fatihah kanggo wong mati apa kena? Kena. Nyatane rukune salat jenazah ana Fatihah. As-salah usolli ala hadzal mayyiti. Salatku iki tujuane kanggo si mayit. Nomor 1 takbire kanggo si mayit. Nomor 2 Fatihahe kanggo si mayit. Maksudnya ngoten niku lho. Berarti Fatihah kanggo si mayit angsal mboten? Tekan apa mboten? Tekan. Nyatane salat jenazah nek ora nggo Fatihah ku batal kok salate ya. Ora tekan piye. Salat jenazah tidak ada Fatihahnya, salate sah napa batal? Batal wong niku rukune ya. Rukun itu harus dilakukan, tidak boleh ditinggalkan. Berarti Fatihah untuk orang yang meninggal itu jelas boleh. Nah, kadang hal seperti ini yang sulit dimengerti karena itu tersirat namanya. Lah kebanyakan orang itu yang mudah dipahami itu yang tersurat. Kados kul huwallah niku nggih tersirat.
ngertine nggih, katakanlah hai Muhammad bahwa Allah Maha Esa. Lah niku kan artine dawuh iki jane kon ngomong apa kan ngono lho maksudnya niku. Ngomongnya nggih loro nika wau. Loro tapi sejatine siji. Lah niku jenengan tersirat. Tersirat iki kadang disulit dijelaske. Dikira nagur sa ayat apa ana perintahe ana. Lah wong Qur'ane kuwi Gur, wa nunazzilu minal Qur'ani ma sak ayat wae kena, sak kata wae kena. Dadi ma itu iso sak kata. Dasare niku kan tersirat Mas. Nah, Quran itu yang sulit dipahami oleh banyak orang itu yang tersirat. Dan yang tersirat itu, makna tersirat itu lebih banyak daripada makna yang tersurat. Kata sing tersirat napa sing tersurat? Kata sing tersirat wong Gusti Allah dhewe wis ngendika, lamuno ayat-ayatku ditulis nganggo air lautan sebagai tinta, iku ora bakal entek ayat-ayatku nih. Ayat-ayatku kalau yang dimaksud adalah Al-Qur'an. Padahal gawe Al-Qur'an itu butuh tinta pinten nih? Sak gelas cukup mboten sak meter iki. Cukup to niki? Lah ngendikane Gusti Allah iki air sak lautan iki ora bakal entek. Artinya apa? Makna tersirat itu jauh lebih banyak daripada yang tersurat. Sing tersurat iku Allahu ahad, katakanlah wahai Muhammad, Allah Maha Esa. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah yang menguasai seluruh alam. Itu tersuratnya gini kumpul. Gitu loh. Nah, tersiratnya itu yang banyak. Ini tugasnya para ulama gini kau termasuk sirri wa ibanati sirril ibadah, menjelaskan, menguraikan, mencari berdasarkan ilmu yang dia kuasai untuk menjelaskan rahasia-rahasia apa yang ada di dalam ibadah yang dia lakukan atau yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatihah sampai menjadi rukun di semua sholat. Di dalam Fatihah ku rahasianya apa wae? Niku tugasnya para ulama untuk mencari hal itu. Dan pasti ketemu niku mangke. Meskipun ya enggak ketemu semuanya. Jadi ngoten. Lah kita kalau bukan ulama ya tinggal mengikuti apa yang sudah diketemukan oleh para ulama-ulama itu. Masih ngoten. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, kok ana ibune barang ya. Sekading. Dumateng jamaah sedaya ingkang kula hormati, mangkaten rumiyin nggih. Pokoke setengah jam ngoten mawon. Mangkaten rumiyin ingkang saged kula aturaken wonten ing dalu punika menawi wonten lepat yen ngapunten, menawi wonten benere utawa manfaate monggo kula ajak memahami nglakoni bareng-bareng sak saged-sagede. Muga-muga majelis niki diridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Membawa keberkahan, kemanfaatan kepada kita, keluarga kita, anak turun kita, khususnya lagi kepada seluruh warga perumahan ini. Ya sing Islam, ya sing di luar Islam, muga-muga kabeh entuk manfaate saka majelis niki. Wallahul muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.